Ayo maju, maju, ayo maju, ayo maju, ayo maju. Tresna budaya.
ayo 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 ayo. Ayo tong, ayo tong. Ya. Noma, Noma. Noma Norion. Ayo nong kanong kanong. Ya. Kanote. Kasih jalan ya, kasih jalan. Ya. Iya. Yo, Yono, yo. Sopo? Sajake gur dhewe apa ya? Oh, dhewe kendel. Dhewe kendel. Oh, saiki. Oh, iki ora nggawa topeng kokan. Tak kira nek ya ganang ya, Bung. Iya. Sik siji ya tetep melu iki. Iya, Mbak Hilka. Nek anak celeng apa? Genje. Anake Ganong. Kadit.
Yo, sik sisi semandel kan iya. Iki mergane ora liwat dalan Padang ya ngene iki rekasane. Yo, ana sing Padang senengane iki dresel-dresel ngono. Ayo ya, ya. Jan. Nah, ya. Ya kan nek dalane peteng ya ngono to ora urut dalan. Dasare ora melek kok ya. Iya. Awas, topengnya. Iya. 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 Bisa mundur ini. Jajal sini mengko bisa mundur apa maju. Yuk, iya. Lo. Ho, ya. Ya, oh. Ya.
he o, iya. Ya o, he o, ora dhuwur-dhuwur. Iya. Ha iya. Iya. Os. Iya, ya. Iya. Lo. Yo. Alon. Iya. Beda karo kancane ya. Ngapa? Bang, Hah? Bang, kuwi atos. Wah, ayo ngati-ati no. Aduh. Alah lah kena kowe iki benjolnya kawan bayi kok ya. Apa? Oh iya, Bang. Enek bayi dikempeske. Bang. Enek kempes tenek gepeng no. Nah terus? Wow. Oh alah. Oh no, Bang, sak kerepmu, Bang. Oh Baleni iya, yo, oke, baleni. siap. He oh. A. Ya. Ha ya. Ya. Alon, ayo. Tepuk tangan untuk bujang gandengnya. Alon. Yuk. Iya. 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 Nasi ke. Enek ganong lilipan. Ora. Kenapa iki mau kenapa? Ganongnya mau papa jajal saiki ganongnya maju kabeh. Neng tengah kabeh jajal. Ayo gentenan to, ora njur kabeh kruyuk-kruyuk tenan gropyokan. Ah sitok-sitok no. Ayo gentenan. Iki ganongnya papat, kancane jajal teluken sik kabeh. Nah, kancane celuknen. Sitok-sitok. Ah, sewer kuwi, Pong. Nah, wayahe, Pong, wayahe, Pong. Ayo, berarti jaluke apa, Pong? Sing biru apa sing abang, Pong? Oke, ngono to kok. Nah. 10.000 pertama. Aku di Pong. Nah, 20.000. Ijo. Lumayan, Pong. Lumayan. Wes 30 iki wisan. Oh. Ora ngono kuwi, delok nek palsu. Gorenge. Delok. Oleh ra. Jajan delok nek palsu. Jijik kok ta. Ora. Tak delokane sithik. Palsu tenan ta ora jajal? Jikok ta, cepet ta. Wah iya palsu. Ah, lebok ngono kuwi resik ora wani jikok ta.
Mudyar kowe. Pokoknya iki palsu, golek sing asli wae kono. Ora golek sing asli kowe. Palsu iki tak deloki mau palsu lho, Jal. Kandiani yo. Lho, gambare wis jan ijo warnane kudune biru nek asli. Iki palsu wis to. Palsu kuwi. Lebeke ta. Piye, Jal? Wah. Kuwi mburimu, Pong. Burimu, Pong. Akal asike kowe, Pong. Oh. Wah. Hasil siji merem kok ya. Heeh. Kandiani yo. Heeh. Kapok. Yo. Apa kuwi? Wer sekewer kewer aduh duh dikewer kewer asik. Wer sekewer kewer aduh duh dikewer kewer enak. Dangdut, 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 dangdut. Oh, lah wong sing cilik wae iso goyang mosok sing gedhe ora iso. Ayo jajal kocel saiki kocel. Cel kocel. Maju cel. Ora meng dekem kowe, Cil. Cel. Ayo. Iki wayahe nyambut gawe ora reuni. Buat gawe meng dekem iki njuk piye kuwi? Ayo cel. Hei. Ayo. Yo. Moh aku nek ngono kuwi ora positif kowe. Heeh. Biar kowe saiki tak Iki mau sing teko kowe. sing cilik wis goyang. Wayahe kocel iki goyang teman. Ha iya ngono. Iya. Kocil. Soko. Iya, ayo Cil. Kocil. Ya, ya. Ya ya. Ho. Lo. Ho, ya. Ya ya. Os. Ya. Iya. Yo. Pemanasan. Anjang-anjang sih. Dongo. Oh. Yo. Kocel. Lo. Hea. Oh. Ya. Loh. Tepuk tangan untuk bujang ganongnya. Yo. Ngopo, Cil? Kok pet-petan iki sajake? Oh lah ya saya tua ki yang ngono kuwi kok ya. Heeh, sajake ngono kuwi saya tua boyoken barang pet-petan barang. Biasane nek saya tua ki tenagane ya wis saya sudah. Ora positif si cetha ki ya to. Ning biasane nek saya tua ki bertambahnya ke atas to, Mas. Oh iya. Biasane. Heeh. Sing tak delok gandong telu ki padha wae, saya suwe padha saya dhuwur. Ning sik siji kok aku heran. Piye? Hambian ra semono kok saiki mangkeret. Ayo. Lah mbiyen ki rada lemu sithik gek mbiyen tatonan saiki iso resik. Sajake ki ya anu kuwi, ra positif ya kuwi. Lah yo sik telu wae padha-padha tumbuhnya ke atas, saya gede. Iya. Lah kok gandong sing siji iki lek mbiyen ki ora semene kok saiki iso mangkeret ya piye? Hah? Oh digawe bonsai? Kowe dadi bonsai Ora wae kok- depan. Kok beda piye to? Bedane piye, Biyen Bang? ki ra yo ngene lho, biyen ra semene iki. Oh, alah. Kok biyen ana tatone saiki resik? Tatomu ne dipong. Oh, alah saiki gentenan kancane yo. Iya. Ya. Ya ya. Os. Ya. Lo. Ya.
alon, alon, alon. Yuk. Barekno, terus. Bablasnya terus. Ceploknya juga dong. Oh, iya. Wandiani yo. Oh alah le pejamu. Ora, kancamu takonono nggo salin kok jajal Bos. tak cemplungke ngono kuwi ra nggo salin bahaya lho iki. Mengko nganggo kresek. Kok nganggo kresek? Kan iso dibolong. Oh. Kresek sing gede dibolong. Kakek. Iso dadi tekan keben bareng. Arep dipaketke apa piye? Dipaketke. Bener. Ora, ndak mabur. Pokoknya terima nasib ya Mas ya. Oke. Arep digulung-gulung tekan ngendi-endi pokoknya sing penting menghibur warga masyarakat wonten ing dusun. Karangmojo. Oh, Karangmojo. Oke, Karangmojo Pak. apa piye? Piye? Wis teles njobo jero urung, Mas? Sik jero teles ora kuwi. Lah ra tenan. Lah aku ki arep apa? Aku arep muni ngono kuwi kita eman-eman suarane lho. Lah kok kono malah di belakang. Malah blandang dhewe to. Ora tak kon nganggo plastik mau lho. Kresekanmu lho. Ah. Iki lho ana kresek kok kebon iki. Heeh. Apa? Terus? Mbok nganggo bagor ae ngopo, Bong? Ayo lir iki bagor lah kek Oh. lah. Bagor. Maklum iki wong milenium. Oh alah Jan. Oh alah Jan. Iki. Ayo, Bong, ndak selak wengi lek mubal, Bong. Heeh. Gek ndang. Los. Acing. Ayo. Ora Bali wis tekan kene ora Bali. Baline ado lho, Bong. Bali ki ado. Bambang Wah, Lipuro. Bambang Kok Lipuro Bali Lipuro lho, kepiye, sing Jan? apik. Oh, ngono. Ah. Oke, lanjut. Yo. Oh. Iya. Iya. Anake Keri. Iya. Iya. Oh iya. Ya oh. Oh iya. Oh.
Oh
Tuhan wis jeblok temuli, Mbak. Gayeng tenan Mas. Hampir. Hampir saja. saja. Nek nggih. ketoke ya tetep oman sidik Mas. Oh, wis hampir saja tercebur. Tercebur ya Mas. Nek ya wis nganu Mas. Teles Iya. sithik. Nah, ya wis ya. Ya wis nanggung sekarang. Iya. Hatiku
Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah ya. Dan cetha sida kok mana niki aku? Situ. Mas sampean nak ora dadi to Mas? Piye? Oh, biasanya Mas Dadi Rizal toh. yo. Ora iki. Biasanya sampean sok dadi samar aku Ora Mas. iki ora. Ora. Biasanya ngerti-ngerti gulung-gulung. Ya kok gulung-gulungi pun gak jalan sangu tok. Oh, no. Sih. Menika mau wonten Request. request. Nggih. Akune napa Mbak Ilka? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Puspita Nolo. Ya, Nggih. wonten ugi kesayangan apa meneh? Kesayangane sapa Mbak Tata? Sing duwe. Oh. Sing duwe sapa? Lah ya aja takon Ada aku deh. kok ya. Ada deh. Insi. Sumangga ingkang pun dirumiyin setunggal bakal setunggal pun pinangkani. Baik. Wanasya ayu utama
budaya. Oke, Mbak Tata sebentar ada Iya, pengumuman Mas. ya. Barangkali yang merasa kehilangan kunci motor. Ya. Motor Vario, nek bisa nanti menyebutkan plat nomornya ya. Nah, monggo yang merasa kehilangan kunci motor Honda. Honda Vario. Monggo ingkang kicalan Honda mereknya Honda. Inje. Ya. Bandolnya apa Mbak ali-ali telu? Ali-ali telu nggih. Nggih. Nanti yang merasa kehilangan Bisa diambil di panitia Ya. dengan menyebutkan plat plat nomor Oke, kendaraan. nek enggak apal ya STNK nanti. Boleh. Sak BPKB ini oleh ya Mbak Tata ya nek ya? kuwi ya gadekno. Oh, Saya di beda. sekolah nek. Ya. Inje, semoga ingkang rumaos kecalan kunci sepeda motor Varios ya malih saged menghubungi panitia. Nggih. Oh, inje, tasih tunggal Bapak malih semoga pun longi rumiyin, Mas. Iya, 3, 2, 1, Tresno Budaya.
Ya, kondur. Koyoke isih, koyoke isih. Iya.
Ayo, ayo. Aku wis ngaku salah kondo sak nyatane saka diramu ana lambe geni sing ning ati enggal disirami ya ben adem kaya Kowe aja sujud, aja nyiksa raga. Tresna kuwi mesti ana budha. Kowe sineng dodo ingkang dilerokno ya ben tatraya desa. Rote-rote melati penake lawe Pupus klopo tansah ngiling-angi Ati tuwa aku isih tresna kowe Senadyan ana kudu sepira akeh rumahan Ya waras kita. Iya. Sekali lagi. Sekali waras. Iyo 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 iyo.
sayang.
kepanari dewi yaga tingkang Iya. ayo cok Konder konder konder. Iya. Ah. iya Iya. Iya.
Iya, kontor ya, kontor ya, kontor ya. Loh. Ayo, bareng ayo, bareng ayo. Yuk bareng yuk. Ya. Yo. Oh ya. Sumangga. Semoga pinangannya kalih. Ya. Sepindah mari semoga pinangan kalih kasuwun rawuh wonten ing arena pentas perlu pikantuk salam saking para penari.
cocok. Oh iya. Iya, lan Mas. Mohon dibantu. Gendong, Gendong dong. gendong. Mundur, habiskan. Sakjane aku pengen ketemu. Wis kadung gawe tesu. Kondur, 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 kondur. Ya. Sing kewi cokot boyo. Wis. Wis jan. Iki sing jenenge gercep. Gercep wis bablas langsung mandek. Nggih. Yatur dumateng sang yening para pamriksa ingkang tansah bagya mulya. Nika wau ingkang katur Bapak ingkang angka kalih Bapak Putra saking Dewa Sakonco Jadilan Tresna Budaya ingkang mijil saking Kembaran Taman Tirta Bantul. Anomaten samangke tasih badhe kalajengaken tasih wonten setunggal bapak pinangka bapak ingkang pungkasan tasih wonten Bapak Putra ugi saking kanca-kanca Jadilan Tresna Budaya Kembaran. Mila menika katur
sanggianing para papriksa ingkang tansah bagya mulya, ampun jengkar saking papan pilenggahan panjenengan, sumangga pados papan ingkang langkung sekeca. Sugeng mriksani kiprahipun kanca-kanca tresna budaya wonten ing babak pamungkas nuwun. Inggih lan ugi atur kawuningan dumateng sanggianing para pamriksa nggih bilih menika wonten ing pojokan wingking menika wonten jumblangane ingkang wonten toyone. Nek biasane niku mangke enten celenge. Nggih, pramila menika ingkang wonten sajenengipun jumblangan celeng samangke mbok bilih celengipun sampun medal kasuwun radi sumingkir. Mangke dene kecipratan niku senajan celenge mboten mesti gedhe. Monggo sahabat sampun tanggati Bapak ingkang pamungkas, Bapak ingkang ketiga Jadilan Tresna Budaya Kembaran.